Lah upami mami ngendang pripun, Mbak? Wah, Oke. Ngendang oke ya. Ngendang oke. Pindah ngarep pelan, pelan ya Mas. Oke, dipindah boten kula sing mandang. Boten mangke eman-eman jenengan. Eman-eman ya. Kowe iki percaya kan kanca-kanca. kowe iku mudhun di krayan cacah gar malahan. Ngono ya. Aku tau ganas-ganas ngono ya. Apa berata ya ganas-ganas. Kamu pengen tahu bagaimana suara buaya? Bagaimana Mas? Selamat pagi sayang. Oh, ngono ya. Tak ini iki. Oke, alon-alon. Niki ndelok aja ya Mas Harga. Iki mik. Miknya Mas tolong miknya. Mik vokal diubah tak. Bakal sindenya dipindah nang mboten. Oh, mboten bisa. Oh, mboten usah. Apa badhe lenggah teng jaran? Monggo sing ngendang Mbak Renzel, sing nembang Mbak Yolanda. Wis pokoke kita kupas potensi-potensi malam. Masing-masing luar biasa. Ya, langgan awan. Ya, maki yang kedua bacanya jaipongan ya Mas ya. Siap. Oke. Dicek sih suara kendang dicek sih. Saya cek dulu ya, ini kulitnya saya cek dulu. Kulit kendang. Oh, kulit kendang, iya. Kok pikirannya? Pikirannya padha karo pikiranku. Tetap untung. Pikiranku padha. Aku wis bolak-balik. Coba, tak. Ya. Tak. Muni mboten. Niki. Anu di unggahne Mas. Gen. Unggahne niki. Iki wis Pun muni. Ampun. Dijaga. Iya, tak. Pak Bambang. Ora sah. Tak ngono. Tak. Ting. Dut. Wes ora apa-apa. Nek jujur Mbak Rachel marang ora. Aku boleh merinding ya. Ayo iki tunggal. Lah apa to? Kok dijujut cak kowe terus merinding. Lah ganteng iki Mas. Masa aku udah kedut. Lah aku ora ganteng. Aku kata siteng nek ra anak ibu bilang ora. Yo, ya, pelanggan dulu. Udah kuning saja. Anggap. Ini berarti langsung buka celuk nggih? Celuk ditombok kendang. Monggo rambah kedua kok ditimbali jaipong, Mbak Rachel ben apa itu? Bersama kur sama Mbak Yolanda. Ya. Oke, yuk coba kayak apa? Buka teluk langsung kemawon Mbak Yolanda. Ya. Tepuk tangan. Iki putri yo iso ngendang. Adek adikku SMP mantap.
Selamat